Wong gunung wak geteke pola. Wong gunung numpak getek. Getek. Yang wis tau ora kok kok. Apa? Yang wis tau yo ora kok. Wis tau kok ya. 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 Sing ora lain lah. Mana bae yang ora kok. Wis tau pas yo kok mas kok bae guys. Tenang el. Wong ora waras. Yeah.